ta delok gedha nang njaba ta. Akuarium. Anyar. Akuarium ya. Anyar to lelene kuwi to. Lelen si anyar. Apa to kae? Apa Mbak sih? Ana mekane nak ana keplorange. Nah Mbak Sri, jenteng tur aus Mbak Sri. Nyong nek jenteng. Macet kluk ora? Ora. Wah pan dhewe. Iki ana pi? Mbak Sri mbok cepak kene ngene ta wae. Ya. Ana ono sing kenal ora? Ah, apa to, Dok? Hanyo kan terus ngono ta? Gek sing melayat marani kita awus epi ah kepis arah yung arek pura basri gimana senang opo mulak nok hatel le mas mesti ora mesti ra betah dak mesti ya mesti iki yo tur uwan karo nyongke tandingi sono tur loro jinang ngeloni Minggu ke vaksin pun poster. Kakak ini gergesi karo wong iki ta. Yo. Oke meneh. Vaksin poster ke to ditensi ke tok 100. Hancur pandang wingi tambah metu. Ora berita kira ben. Ha meneh iki to pi? Ah, aku kira keren. Yo. Ini ada orang kok guys, kan mesti ada hater to. Panjang kebur, nak lisa ni kita tahu gula itu mana. Kalau whisky, lemak terlalu kuat. Ayah aku dicampur di sana sekaya dok. Mati semua. Yang kekaya jam cara metan ini kita belum. Ini ya ok ya. Ini kira entah bro. Tiangnya kok kenapa tuh kok dendru di tangannya? Ayo, encana. Yo. Abrak tangan dekat dengan cuit. Ya, nganu. Eh, kan gua mau adik lo. Kenapa kok berau wong adik RT kok. Nang driji. Nek metani kok nyong emang Yasin, maksudnya ke arang ning aus-aus lo. Ya ora bahan, kepino kapok ketinggalan. Wah, ora nek. Wong pancen nyombating.
Dan ini oleh kai, oleh loro patang belum baru. Nanggungnya Mbak Sri. Oh, yang tebang tok sisi muka tok. Lopo. Udah, sini gak potongan iku karo. Oh. Ya aku ora potong sisan jan apa sih? Ya ora ndak tok sampah iki mesti ngene ya ora. Awas. Ah, kaki lo nganu adek ku lo. Ngapain kok aku kaki? Ben akeh sisan. Iki satu-satunya kok goreng iki jan. Sak les tok ya pi-pi. Iki gedhok ya. Mana? Pada asih ngerti iki lele. Oh. Iki kepising gowo. Kepiki gowo ndi mau nek api mau ya. Ya sinama kok gledek mau ya. Lah iya, Bapak. Kayak mentah sakit ini loh. Ya, beranang ini. Kembar ini enggak ngari tetes terakhir toh. Lele. Kok kayak gitu
Kok ini kok? Ngaruh tuh kok ibu berambil, kok ibu kan? Ini ya? Anget nih. Ah, anget nih. Aka, asing burung ya, kini ya? Bisa. Kayaknya ini tadi, serat burung. Gak tuh ya? Gak mau. Bisa apa? Cek kakak. Ini gue gak masak ke operasinya, angin. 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 Aku gak mau. Nih boxer kok. Apa? Nggak sama apa? Nggak sama lele. Lele. Habisin siapa ini? Dia punya lele kok ya. Habisin mama. Mama nakal. Korbannya kan orang miring, terlurus kok. Ya, enggak usah miring, asal kan uangnya nggak rapi-rapi. Miringnya cukup ya, aturan. Amin. Nek suasana sore ngapa kok rono-rono kene. Nanti. Kedok. Nek kepiye pengen sesek masih tenang njuk isor-soroke lho wit. Ringin. Cepri to ke saya peteng apa mergo nang arep tempat. Yo, kono to nek ya kono musuh.